Selamat malam. Malam hari ini kita mau berangkat ke Banyusoco. Nanti kita akan ekspor di makam. Pokoknya jangan lupa selalu nonton kita, vlog-vlog kita dari mau berangkat, mau persiapan di jalan semuanya. Oke, pokoknya jangan selalu bosan nonton kita. Let's go. Kapasitor sih ya. Wudu tak pusing gue. Blower ndasmu, blower kuwi. Oh, alah, kompresor. Kompresornya mati. Wudu kompresor. Mbuh Tabung kuwi lho. ngrembug apa iki? Kuwi lho, bunder lho sudo. Oh, bunder dawa. Kita lewat Layan. Bisa ngerek jajan. Lain jelali. Kita perapatan belok nganan. Kita memasuki kawasan Gung Liwang Liwung. Belas tiada pemukiman. Yuk, kurang drodok nek kaya ini. Kita memasuki permukiman sana arah Banyusoco. Kita ambil kiri teman-teman. Yo kira neng pemukiman apa ora yo kita. Wah, yo. Kita sudah sampai nih di lokasi ini. Ini Biar Gune sing kae sing sopo? diparani kae. Ini Satimah apa siapa ya? Iya, sak Satimah apa Pajiah? kita. Wah, pokoknya mas-mas ya. Persiapan kita di Sama kita. ya sangune disangoni iki lho ngono disangoni iki Dil nggur sangun ning Uang Dura. nggo sangun ning Pocino pocin ki tuku sop karo empor. kae lho wong ngono impor dhisik dhewe Anu kono ngendai pawon mamak jangan opo. iki engko explore ning Hotel Rozok. Hotel Rozok karo rumah sakit terbengkalai di Gurgopol. Gurgupel telekmu plek. Hospital. Hospital heeh. Gur beban kowe iki gur beban kowe iki. Soangre. Biar wis tulung kancane wong nembak. Untumu kuwi. Plek. Tapi ada bang main dulu main. Goblok. Jauh Apa rambutmu anyar, Cal? ora Lagi nek sing mburi birune malah nyelot padang. patenane kabeh musuhe. Ora ngeboncel iki dadekke untung ngarep dhewe. Gur kepiye ploah. Walah. Tendone koyo mayit. Mat cilike. Hero sapa dhewe terus mlayu ora nyerang. Gur sak map iki tak cilik. Buncel Pendhe ngono ora gek double kill ora engko mlayumu. web out kan. Web out. Persiapan kita. Ini. Kopi ini ya dan biasa nih dan. Ora entek, ora dadi nek entek. Bakule tutup. Ini titik pantainya kita di rumah warga. Lokasinya itu. Tuh ke kiri jauh ke bawah. Ini lokasinya. Sampai jumpa nanti. Saksikan nanti keseruannya. Kita mau siap-siap dulu. Dadah. Belum. Rajin PUBG. Boleh? Nil, waduh kira.
Original malah. Nih. PUBG Mobile. Ya lah. HP ini apik paketan kiri. Delok ya HP-mu. Delok. Tul gasmu kuwi. Ya, lacin. Yang punya ayo login. Kira nih sok melu Dimitri sama. Yang masih punya PUBG. Bisu-bisu mah. Kepe? Ora Mas. Kira sing tekon ning laptop. Ayo lovoran yuk. Kira isih melu Dimitri ora Mas. Lah kowe tekon wae Mas sisan Dimitri sik lap ora tak ono sisan. Ora juga sisan tak ono. Anjir HP-ne anyar sugih, Bos. Nih, lokasinya. Godok wedang. Untiran base ji. Hari ini Piye iki? sport ini udah di Wedi kowe mau liwat enam. Yo ora apa. Ana wong mancing sono jembatan. Lah iya, apa ora banyune nih? Kayak iki ra sing makam sono ngono kae to. Heeh. Sembir nek gangso tapi lokasinya jauh dari sini. sing nak meninggal nak jajir. Heeh. Bu kapal. Heeh. Wis mlebu apa urung gara iso ngecek aku nang sadukmu piro. Makane takon WA. Oh iya dhisik kene iki sik gotosa ya. Aku kira ngeling-eling saduk. Ndel ben Oh, jepes ning tengah ngono. Mik kopi. Ndi? Langsung mundur aku. Iya carane iki. Teko wis mik kopi. Kopi sementi. Berani kita. Sat jalan sat sat. Gak cerita. Jajal siji. Ya. Iki karo iki ya. Wong ora mlebu. Wah, musa. Enggak ada Pak Mario. Enggak ada enggak masuk. Jan Malang ketok iki. Apa emang kesana. Enggak masuk Mbak Maria. Ya, mutasi rekening kok. Ya, Mangkat dhisik dhewe iso le teko keri dhewe. Wong-wongan ngono kae. Undang apa lihat kok dia tapi enggak ada yang masuk. Lah kan ke hotel. Mbak Mario. Tidak mantau kita di rumah warga. Takone wingi, kita iki nisai ngejak tot kowe, Cuk. Sing jenenge Nisa Bantul le. Kurto kan takon andang endi? Troten sisan sampean marung. Iki lho. Kowe gimana? Nyapian dasar iki. Aku udah beliin rokok Mas Andi. Lah yo nek andang troten. Aku kok ora aku. Lah iki lho Nisa lho malah guyu. Kawinono lho, kawinono. Kawinono. Ya sesuk. Ayo nek dijengkengke penak tenan kae. Pokoke kaya bokol gitar lho. Gitar Spanyol ta? Tak jengkengke tak jambak sini rambute. Wih, tenang kawinono. Wah, jan. Listrik ya. Mamle. Nyame mbok iso. Masak porsi 20 menit. Ning enak ora? Ya termasuk enak. Iso muring-muring bensin. Lah semoga ngerti ora. Gak ayo kebu. Lak mangkel aku lah ya ayo aku yo ngono. Mone pesen Pak lah. Tak pendel nek ngono. Tak entuk ewe. Enak anu. Yang tanya 10. Masa iya? Heeh. Kuwe tenan. Ning endi ta? Lho kono kuwi kon pertigaan. Palian ta? Kowe arek ngerti ora? Apa? Ngajak ning ndi mo? Suruh lanang. Wes suruh lanang endi? Banyu Suco. Trowono. Bulen gas. Ora eneng kono bule. Apa golek LC? Yo sesuai anone jamin. Oh iya. Coba dikalet, Cek. Dari loro ra kanthi gedon iki. Heeh. Rasane mau iki. Madang. Bukan WA aku. WA aku bukan. Aku kan gawe-gawe cetak. Nanti resik Engko sak kertas minyak era entak dikelamuti.
Lah iki nang kopi ora nang sing sune. Piye? Terus aku enak nguyep banget. Heeh. Sing sune kudu kopi lah. Kopi sing sune. Dan ora ketemu iki. Ora dadi. Waduh. Itu apa kayak? Plotok. Gerlek. Mau oleh piro mau? Oleh chicken ping pindho ngono kok. Andono paling main Ora buncal jare arep melu main aku kira paling suwabetke ngono HP-ne langsungan. Mangkelku anggere-anggere kepaske wis ditembak dhisik ngono lho. Ya aku sniper burung. Sniper aku iki nek nang omah. Pleh kepe pleh. Nek dolanan ML pleh. Ora diserang dilungani. Dolan silong to. Wangger mentat kulit suwatik iki ora dienggo nyerang yo. Hah? Melayu. Dienggo melayu. Jan nemu. Andi ara. Ilmu e. Ya kanggo trik kabeh iki ora gur waton. Delok to pagi. Alah gur mutar musuh aku. Ora gantaran menit yo. Arek kowe. Gune anakku. Des. Lho apa beda? Lane PUBG apa? Lah yo tembak-tembakan, tenan kuwi ninge. Lah mbok FF bae. Lah bocil. Ngerusak meripat. Wah iya Free Fire. Lah yo ngene iki to ora. HP mudang. Iya. Lawangian pintune yan. Korsine Pintune. Kowe. gule. Wetan pom. Recommended. Iya. Sing etan pom sing ngene wong kene. Oh, mbok ono wong gari, gatak-gari. Gatak-gari ora arek promosi ora ngenehi promosi keseneng. Permainane Mas Sandro. Piye mulai iki? Lah kuwi match. Wis kuwi. Wis ngenteni kuwi lho menetane wis mlaku. Dolanan epe pandang. Parah tetepan. Parah dang. Pinter ya. Mebur sik. Oh alah. Download aja aku. Ya. Sing koyo nggonmu. Tembak gasmu. Iso tuku ora iki? Iso. Iso. Tukokno sing 2 juta sih sampe duwe alat canggih. Lompat. Dilanane epe. Jajal melompat to. Gurik. Lah kuwi ning kono kuwi open cara PUBG modar. Wet wafi ari iki. Pajangan akuarium lho ndang ketok iki. Iki. Jajal ditembak. Tembaken. Suwi. Lah iki nembak Ngantel Sing enak. Lah iki jempol kabeh ora iso ngurut. iki cae jebol kabeh. Gede patut dolan game lho wae. Ndi musuhe? Ning ndi musuhe, Bro? Tembakmu cekelen. Lah iki kepiye nek ganti? Darono lawange cah. Tembakmu cekelen Lah dang. iki kita cekel Lah yo kuwi nganggo kuwi wae. Gek maju. Lah iki Gereng-gereng ngono iki ngapa ya? Biasa. Zona tidak aman sih. Buka HP kan lah. Kepiye nang ijol ke? Wis ngono kuwi. Persiapan golek kula. Ora ngerti. Gedeng HP to? Oh, bro, ngene sepi. Golek ula to nganggo. Iki Ulok rompinya poros. rompi oren, kayak tentara. Tentara apa ini namanya? Tentara. alam. Tentara tanah. Ini adalah buat ngepron di Level 1 kuran. Gunen. Bagianmu ngepron karo go medkit. Sing level 3 gur tulang-tulung mending level 1 merantasi. Bagianmu kok kuwi nggo medkit. Kuwi lho sesuk tas level 3 ora sanggo senjata. Iki nggawa peluru ijo, Coklat medkit. Ya omben-omben wis pahlawan kuwi. sontek. Lokasinya. Dono ket mangkat tekan chicken kok peluru kerong 3 iki lho ono nembak. Iya. Mending kok kowe iki tau sesuk iki kok. Pelurume gur 30 per Kakean. kabeh. Medkit umbe bom. Bom. Ah, semok. Dek kowe iki ning mburi dhewe.
Yo ngarep dhewe jeneng gundul kok. Ya aja no. Ya aja yang mati, ge kepiye gue. Lah kene iki penyelamat bumi, Cik. Dewe tukang refresh ngono. Membantu iki. Kene gue mobil sama dun mobil ning mobil wae. Ndak mati. Nduakmu. Iki banjir saya. Banyu apa kuwi? Banyu itu. Wih, banyu tuh lho. Nggo saka sikile kowe pan. Oh gila. Kamu pan. Nguyuh iki. Iki kok kerut to su. Urat iki cah. Urat apa dhewe mburi dhewe. Urat malu, urat apa. Kerut. Ya iki kerut. Iki urat. Mburi. Lah nguyuh siji sikilmu iki. Nguyuh. Dengar. Aku juga dengar. Kamu dengar enggak? Enggak mesti. Suara bau. Dengar enggak? Dengar apa? Suara rintian. Yang sampai matu. Aneh-aneh, nyanane Merapi merbabu. nang emang. Nang kembar. Genep pisan ngono munggah medene. Nek aku wis trimo ora dan Belum rele madang mawin. Tak langsung tenaga bisa. rasa metu dadi tai kok. Iki ukirane separone lho munggah. Aduh. Sangatlah capek. Capek. Madang ora lemu-lemu dinding. Madang. Madas Kang. Segagarang. Madang akeh ning blas ora sisi daging. Blas. Jadi balung. Lah buan iki sego mlebu bleng langsung bablas. Bablas tadi. Gundel langkung. Namanya juga penyerapan nutrisinya itu kurang ya kan. Nutrisi sing ora mbok serap lah sing mbok serap apa? Terima kasih yang sudah mengikuti perjalanan kita. Pokoknya jangan lupa subscribe dan tekan tombol loncengnya, karena malam hari ini kita di salah satu tempat, yaitu di mana Mas Nata? Panggang. Di Panggang tepatnya. Tadi kita udah mengikuti keseruan perjalanan kita. Pokoknya kalau ada salah kata dari kita, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.